Kan niku ciri khas. Oh, ciri khas. Mbak Sarah sak ngeten. Heeh. Kulo ngeten. Ngene iki karo lendre-lendre ngene kok biasane. Napa, Pak? Ndak kira arep nyawer. Jebul mong kuker-kuker. Iki kok aja sok. Napa? Aja sok dhuwit sik. Lha napa, Mas? Ana wong arep ngadeg, Pak. Dikira arep nyawer. Masih bersama nyusah ke tanggane. Tak walek. Lah. Ya dadi kowe mau tak walek. Walek apane? Kowe kuwi lho. Aku tak walek. Aku ora diwalek, manut wae. Iya. Alhamdulillah bengi ki awake dhewe ngayahi gati meneh. Iya, ana ing wewengkon laladan ya iki ana ing dusun Ngrombo, ya. Bedoyo Panjang Gunung Kidul Indonesia. Ora ngono. Alhamdulillah Pakmu sadurunge awake dhewe ya atur kula nuwun ana ing tlatah Ngrombo ngalah sombo kene, ya. Ana ngersaning para warga Ngrombo lan Ngalasamba
lan para warga Bedoyo dan sekitarnya. Iya, Ponjong dan sekitarnya. Heeh. Awake dhewe atur kula nuwun. Nggih saderengipun. Kula nderek tepang nami kula Parman. Griya kula ming mriku niku. Alhamdulillah. Dalu niki saged kempal manunggal wonten ing mriki. Lah iya. Endi ta wonge mau nggih takon munggah malah ora. Lah iya. Alhamdulillah. Dalu punika kemarangan nimbali ansor laras sak rombongan. Iya. Sak rombongan dalang wiyaga kalian sinden. Iya. Dalu punika dalangipun wonten kalih. Iya. Panjenenganipun Mas Kironi Awe. Iya, Roko Mas Kironi Awe. Ha iya. Seragame ya ireng-ireng ngembari dalange. Iya. Iki mengko nek aku wis semeng tak aku mundur tak kon ngeteni kono. Ora kena ngono kuwi. Kudu nganti rampung lah ya. Iya. Merga ya nyusul. Iya. Merga nek Mas Roni iki curhate karo aku wingi aku kuwi wegah nek ngrungokke jejeran iki aku ngantuk. Dadi aku tekane nek pas rimbukan wae. Ayo kono. Ayo. Dik Mega ya uga wis rawuh. Iya, Mas Roni ya wis rawuh alhamdulillah. Iya. Bengi iki adicarane ya kuwi, adicarane ya kuwi bersih dusun ngrombol lan ngalasamba. Ya. Taun wingi uga wae dhewe wis kepareng ditimbali ana ing ngalasamba. Iya. Taun wingi ya mapane si sebelah kono kayak kidul kulon apa kidul wetan aku ini rada bingung ngene kono ya wis kidul kono kae wis ngono wae nek ning kene rada bingung aku ya jaman semono ya pas dinane ya padha mbok menawa dinane Kamis ya kae pas ulang tahunku ya tanggal 7 Juli 2022 wah ya lha ngene rek. Iya. Kae pisanan Dik Mega nyumbang lagu neng kono ki ya ning Balai Dusun Ngalasamba kae, ora ngono. Iya, saiki wis kepareng nderekke awake dhewe, wis bergabung merapat ana ing ansor laras. Iya. Mulane kuwi. Iya. Pisanan nyumbang lagu neng kono ngujiwat. Iya. Ngrungokke suarane kok wah jan ngelendi. Ha iya. Ayo mulane kuwi iya cah seni. Iya. Murite penjane Roko Mas Kironi Ahmad Wahyudi. Iya. Lah iya. Murid Sanggar Jodipati. Iya. Atur panuwun kanggo para panitia. Para pelindung danipun setunggal Bapak Sulardi SPD MPD Kang minangka lurah Kalurahan Bedoyo. Nggih. Angka kalih danipun Bapak Suparjo Wiroswara. Udu. Kene iki ya ana parjone. Pak Suparjo, Pak Dukuh Ngrombo kok Parjo Wiroswara. Ora ngono. Ha iya udu. Atur panuwun ugi kagem Bapak Slamet Dukuh Ngalasamba. Lah iya. Iya. Terus wonten panitia, menjadipun setunggal Bapak Ketua Panitia, menjadipun Bapak Soleh Hadi Prasetyo. Tak kira Hadi Prayitno. Udu. Lajeng wonten ugi Bapak Saifur Rozan. Nggih. Lajeng wonten sekretaris setunggal Bapak Rubio, angka kalih Mbak Sari Lina Sentia Nur Nadia. Ya. Dawa jenenge dawa. Iya. Lajeng wonten bendahara setunggal Bapak Sumaryoto kalian Bapak Bekti Suranto. Nggih. Lajeng wonten seksi bidang RT utawi RW Ngrombo Ngalasamba dan sedaya kemawon anggota. Nggih. Adicara dalu punika ugi dipun dukung kalian panjenenganipun setunggal Bapak Haji Sunaryanto minangka Bupati Gunung Kidul. Ya. Wonten ugi panjenenganipun Ibu Entah Subekti Kuntori Ningsih minangka Ketua DPRD Gunung Kidul. Ya, panjenenganipun Bapak Agus Mantara minangka Kepala Dinas Kebudayaan Kundo Kabudayan Kabupaten Gunung Kidul. Ya. Wonten ugi Bapak Marwoto Hadi
minangka bapak panewu Ponjong, ya. Lajeng ugi wonten bapak Kapolsek Dandan Ramil Ponjong, ya, matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Muga-muga kanthi anane adicara bersih dusun iki, warga ing kene sak pengkere adicara iki ngelakoni adicara bersih dusun tansah pinaringan rahayu wilujeng gangsar anggone golek rejeki ya Pakmu. Amin. Digampangake anggone golek mangupa jiwa lan didokke saka sengkala nir ing sambikala. Amin. Pantungane wae pamujine ya muga-muga sing sekolah bisa lulus 100% ya termasuk kula ya. Muga-muga esok tanggal loro iki sing wis arep lulus iki ya nganakake ngelakoni ujian sekolah ya. Tanggal loro Mei kuwi aku mangkat ya, mangkat sekolah. Tanggal sijine mayang. Iya ora apa-apa. Kok kowe digarap urak. Waton ngawur sing penting bener tinggal turu. Wah ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Iya. Ora masalah ya. Ya ora apa-apa. Sing penting wis rampung kowe oleh turu kok. Ayo oleh. Ngono kuwi sing penting digarap, sing tenanan tak mulane ngono ae ya. Muga-muga sing dadi pegawe ya enggal mundak derajate mundak pangkate. Iya. Lan muga-muga Sri Semara Bumi sing mapan ana ing tlatah kene tansah semulur anggone ngayomi warga ing tlatah kene. Amin. Iya. Mengiki ora ana bintang tamune kaya ya. Ana ora to? Ana bintang tamune. Oh ya bintang tamune Mas Roni. Iya. Heeh, mengko tak kon julajuli ya. Iya, tak kon dagelan gawe jatah. Iya. Ya, wae pokoke nek Mas Roni ngendangi jan ngelendi. Iya. Mulane ya nggih to, Re. Iya. Macake pamundutan iki sing wis masuk ana ing sak tengenku iki. Iya. Wis mapan ana ing ngeblek, ya lah iki akeh rengite nyokoti kempel. Teng celekit. Iya. Muga-muga ora merambah ning lato-lato. Iya, ora. Mentah larane. Iya. Ya ana dluwange. Oh, iya ya. Saking Pak Julu kita Jakarta. Dan assalamualaikum Mas Da, waalaikumsalam dan kruan sore laras semoga sehat selalu. Nyuwun ngujiwat ingkang nembang Duk Mega. Ini lagu untuk menandai pertama kali Mas Da dan Mbak Mega ketemu wonten ing tlatah ngalah sombong rombo Meduyu Ponjong wonje ya. Setunggal untuk Mas Da Mega rukun dan kompak selalu. Amin. Kalih untuk seluruh Mas Da Galovers, salam Mas Da Galovers, guyub rukun Mas Duluran, transfer 300.000 matur sembah nuwun ya. Terus sing keloro saking Pak Rudi nyuwun gending rucak jeruk ya. Pak Rudi ngersake rok rucak jeruk rok ingkang nembang dan Mbak Niken kalian Mbak Sarah sawer transfer 500.000 matur sembah nuwun. Saking Mas Daga Lovers Indonesia di Pontianak janipun Bapak Sutoyo Nur Seri Denok Deblong Flora minta lagu Sesideman yang nyanyi Mbak Mega ditujukan katur Mas Tato Bapak Haji Lukito pengurus pusat dan semua anggota Mas Daga Lovers Indonesia matur sembah nuwun sawer transfer 500.000. Saking Bapak Gatot Purnomo Jawa Timur nyuwun Sesideman. Nggih, kula gabung kemawon kalian ingkang angka 3 menika saking Mas Daga Lovers. Ayo digabung wae. Iya men ora mindon gaweni leh minangkani. Iya. Assalamualaikum sugeng dalu Mas Da sukses selalu, sehat selalu. Amin. Nyuwun gending gugur gunung matur sembah nuwun. Iya. King Pak Sutrisno Gandrung nyuwun gending tombo ati sawer 50.000 nggih matur sembah nuwun iki ya amplop sing tanpa tulisan ning jero iki ya kandel amplope muga-muga wae ya jumbuh karo kekandelane isine ya jebule iki sok kandel iki jebule ming kertas diuwel-uwel apa di lempet-lempet dadi men rasane iki kaya kandel terus engko ana duwite kludik 20 iya ora apa-apa penting wis iso nyenengke atiku wah kandel
kagem ki dalang sak rombongan ki dalang niki kula Mbah Pajem dinten ingkang sampun kapengker kula nandang gerah lan kula gadah uni sak kapanomantun kula badhe kentan gending pepeling sak wancinipun limbuan. Won nggih matur sembah nuwun. Urek-urek Mbah Pajem nggih matur sembah nuwun. Mengke pun pinangkani langkung rumiyin, rumiyin piyambak pepeling menika. Ya kanggo pangemut-emut. Ya tembang sing ngripta menyang iki Haji Anom Surata Pakmu. Ya. Dari Bapak Hargono Palembang minta gending sesideman. Kirim buat semua warga kampung kalian perantau sehat selalu. Amin ya rabbal alamin. Tak lumpukne sawerane ndak dijipuk wiyaga. Ya. Dari Mbak Ardina dari Tokyo Jepang minta pepeling dipun bawani. Buat warga ngerombo kalian ngalah sombo, minta doa semoga Mbah Uti cepat sembuh. Amin, matur sembah nuwun. Mugi-mugi ingkang Uti enggal pinaringan kesarasan, kebagas kewarasan. Amin, matur sembah nuwun. Saat niki ana satu ingkang kinormatan Ibu Ketua DPRD Gunung Kidul, lajeng ingkang kinormatan benyanipun Bapak Lurah Bedoyo, Bapak Dukuh Ngerombo dalasan ngalah sombo lan Bedoyo, lan sedaya warga masyarakat, lajeng ugi iki dalang matur sembah nuwun. Ya. Kula nderek mayu bagi awet bersih dusun utawi rasulan ngrombo kan ngalah sombo. Ngesti memuji mugi-mugi sedaya warga tansah pinaringan kesaenan, kasarasan lan barokah saking Gusti Allah. Amin. Lan mugi kaparingan rezeki ingkang lancar matur sembah nuwun. Nyuwun caping gunung dipun jenggelengaken saking Pak Marwoto Hadi, Pak Panewu Ponjong, matur sembah nuwun. Ya, ayo dipinangkani. Ya, iki oke sing ngersake pepeling. Ya, uga ana sing ngersakno caping gunung. Ya, dalu punika mbeto sinden 8 3 kali 8. Oh iya. Oke, Pak. Iya. 3 kali 8. Iya. Iki bengi iki nggawa sinden 8. Iya, saka kayangan kabeh. Iya. Bathara Guru. Iya, sedhakep kabeh. Iya. Amulane kuwi. Dibawani wonten ing saking sisih tengen piyambak, tengen kula nek marepe rono sisih kiwa. Ngono wae. Karang ora ngerti arah tenan ning kene aku bingung tenan wis. Kolang-kalingan gunung iki dadi ora ngerti apa-apa. Iya. Mulane kuwi, heeh. Ning gunung iki ya kadang arep ngolang-alingi ning jan ngelendri. Ha iya. Wis ngawur nah. Ha iya, iya. Aku ya arep adol gunung. Apa wae iki gunung? Ora. Senengane kok ora. Ya men ngerti kondange nek Parman iki di gunung mulai arep tak adol. Nah iya, ya monggo wonten menik wonten saking mereka wonten Bu Tarni. Iya. Mereka sinden saking Lebak. Iya, seniore Ansor Laras. Ya ndelalah iki seniore Ansor Laras sing sijine ya ora masuk. Jane Bulia iki izin tidak masuk malam ini. Iya. Ora apa-apa. Monggo idamane Kang Bronjeng ya. Ya. Iya, eneng mobil karo aku iki ling rasani bulia iki jan ngelendi ngono. Ale ku nyauri, anggih ture, aku ya ngono. Iya, mangga Bu Tarni pun bawani pepeling. Terus mengko urut mrene kabeh kebagian. Iya. Eneng ora ana bintang tamune. Iya. Endi iki? Di pluntir sik, plurut sik men muni. Iya. Rukun Islam. Wis Bu Tarni rukun Islam tok ngono wae. Iya. Ha kole penak. Penak wong liyane ya mung siji-siji. Ha iya. Terus ana Butia disambung. Kang Lima pun iki wis kok kayak digeser. Iya. Kepencet mas. Kepencet metu keluke ya kepencet kelingguan. Iya.
Terus Mbak Yoga. Iya. Nek ngene iki genahuman kabeh. Iya. Mbak Yanti. Iya. Wis kabeh men muni sisan. Iya. Ora masalah. Iya. Mreng para. Nah iki damane Pak De Ipung. Pripun Pak De? Ngelendi ngoten. Yo terus Mbak Niken. Iya. Nah iki damane sing jaipong karo sing demung. Sing ngedram wis pindah haluan. Iya. Iya. Kakek malah mikir di ngonokne ora sida. Aja pada ditinggalna. Kene ne genti iki Mbak Saras. Iya. Rukun nganggo ruk kan limapo niku Mbak Anggi ya dipelurut sik nah sahatete Mas Mega ya. Iki iso muter iki, Kang. Iki iso muter. Iya. Kang Angka. Hop, Butarni siji, ngono ya. Ape. Siji. Kaya nganggo larasan kaya siji. Siji. Terus Butia. Hup. Mbak Yoga, sholat. Mbak Yanti. Dine. Hup, dine tok weh, dine tok weh. Dine tok weh. Yuk kursi itu. Nek sampean tak bagi Yoga. Orang puas. Lah iya men. Wes, Kangka. Aku sih rodok dawa. Ya. Dene kangka talu Mbak Saras ya Ramadan Ramadan nindakno poso Anggi papat Mega muni yakat. Iya. Papat zakat. Men tintekne Mega. Iya. Ping lima haji. Orang kong ibadah. Haji tos. Nek haji. Ayo nek haji aku iso tak jenengku iso tak kei Ha Yusuf ngono wis ora ndadak ngungi ibadah wis haji. Ya ora apa-apa. Ketentu lho Mas. Iya, ketentu. Dene ya men rodok dawa kaya Mbak. Iya. Ping lima ngibadah haji. Ngono ora komplit. Iya. Entekno sian. Kak terus-terus no. Rukun Islam sempurna. Ini cahki urung turu ya makanya ngantuk.
Iya ora apa-apa. Ini ora apa-apa tak nyusu sik ben lendi. Ayo lek Rus. Ayo kimpul. Kimpul saiki kede lenjae mong. Kompol. Oh,
matur nuwun. Iki pepeling wis dipinangkani. Haa. Pepeling mau ana beberapa, iya. Oke. Sing ngersakake pepeling ya Mbah Paijem mugi-mugi sampun lunas anggenipun adaran, iya. Oh, iki wis diwaca kabeh. Iya. Terus ana ngujiwit. Ana pamundutan ngujiwit utawa ngujiwat. Iya. Ya ben dipinangkani karo Denok Mega Prastiwi. Oh iya. Niki jumeneng napa mboten? Eh? Jumeneng napa mboten? Jumeneng lan orane tergantung kowe, kepiye arep. Iya, ya jumeneng no men sepati karo Kimpil. Iya. Ayo. Pange ditinggal lunga. Iya. Iya, Tanjung. Katakan milujeng dalu Masda. Ora enek Masda ning kene, enek Parman, Parman. Oh, Parman. Iki mau ki donge surak-surak men kaya pas pertama nyumbang lagu kae lho. Iya ta. Ya aja konon surak-surak. Mandrake ndak kumat. Kumat. Ya iya. Ayo, lagune apa Dik Mega? Niku wau napa? Mujiwat. Nggih. Ya. Mujiwat, Mas. Heeh, pamundutan saka Pak Haji Lukito. Nggih, niki wau asline niku lak kemarin, tapi sekalian anak putrane lak ulang tahun. Oh, sekalian ngoten. Ulang tahun pindho. Ora lah, maksudnya sik ulang tahunnya iki lak wingi ngono lho. Oh iya. Lur sik dilagune sak niki. Lah wingi lak ya wis diaturke ta ngujiwat. Oh iya ya. Lali kowe iki makane turwa. Ben ngelendi. Lah iki lak ya ngono lho, berkahi jenengan lho. Oh berkah. Aku lak nek ora pengen pecel kae lak ora nyumbang lagu. Iya. Ya berkahmu dhewe awake sing pengen pecel kowe kok. Lah ngene sure. Iya, ayo di bawah ini sih. Iya, ini gendere kudu melayu-melayu mergane larasane ini padat apa barang karo ku neng bem terus neng selendro barang. Iya, iya. Makan kacang sih oh Mas. Kok kaya neng tawang mangu makan kacang. Nek ruang makan kacang ini neng tawang mangu. Nang apa? Munyok ngel main kacang. Konjur dipadak kayak gitu. Aku mah ya nenggone Mas Parman ya wis disugui kacang. Lah nyugui ke ya neng tawang mangu kayak duncal kayak. Ya rapapa. Ya. Duh ni Mas Mustika. Neng juang. Neng wa. Beda. Rasa hati. Mas Parman, ngopo? Weh, mayang apa nggawa kodok? Orai. Lain apa? Ono sing kangkung kan, nggon saron. Kok dicekel kuwi bekepen. Tetolongan
malah ilang. Diki ono wifi ora disandi kok malah ilang. Oh pantesan nek centang siji ra duwe sinyal to. Oh mlane iku ora duwe sinyal. Ya ku ordinasine nulis sing gedhe. Esa. Iki mengko sing nganggo mandek neh iya. Thank you.
Napa, Pak? Ndak kira arep nyawer. Jebul mong kuker-kuker. Iki kok aja sok. Napa? Aja sok dhuwit sik. Lha napa, Mas? Ana wong arep ngadeg, Pak. Dikira arep nyawer. Ya kuwi mau wis kepedean. Ha iya. Wekasan jiwat sing gawake mega iki jan plendri. Iya iya. Plending niku napa? Maksudnya nyamleng. Oh, ngono. Oh, ngono. Ngaten lha mboten ngertos. Makane tak beri ngertos. Wekasan apa? Sembah nuwun Dik Mega mun nangane pamundutan ngujiwat. Iya. Iki ya isih ana sisi deman dan sebagainya. Iya. Iki ya karo ngaturke lelagon-lelagon sing durung tau diaturke iki, Pak. Iya. Bangsa seragenan-seragenan ngono kuwi akeh. Lah iya. Ya engko selingan dadi ora mau minangkani pamundutan ning ya karo ngetok ke kreasi-kreasi jaman saiki kuwi. Oh iya. Mergo jaman saiki iki sing digolek iki kreasi. Iya. Ning awake dhewe tetep mempertahankan klasik kreasi Korea ya ngono. Okeh, gending-gending garap sing iso dienggo jaman saiki nanging nuansane tetep klasik. Iya. Klasike iki ana, klasike iki krasa. Krasa. Iya. Lah nggih, Sri. Iya. Ana Siden seko Serpeng Semanu ya ono iki panjenengane Mbak Anggi ya. Men jumeneng ngatur ki lelagon ana ngersane para warga masyarakat caos panglipur nganggo ngenggar-nggarke penggalih ya. Serana ngrungokke tetembangane Mbak Anggi ya, ngrungokke suarane Mbak Anggi ya. Monggo rencang-rencang disepoti jumenenge Mbak Anggi ya. Bebas sepote apa? Iya. God, semreng lagi.
Mas Da. Sugeng dalu Mbak Anggi, wes piyayine urung medun, musike wes entek. Nggih. Sampeyan senengane sok nyalip. Cendik banget nggih. Apa ne? Spote. Oh iya. Ya iya. Pak Moko, Pak Moko. Menika ngaturaken menapa? Kersane jenengan ajeng ngaturke napa? Di luar pamundutan ini lho. Apa arep sineman, apa arep seraginan, apa arep langgam, apa arep apa? Bengi iki bebas gandeng ora ana bintang tamune. Arep ngapa wae bebas. Kadung tresno mawon. Kadung tresno, wah ya. Mangke dilanggamke riyen nggih. Oke. Terus iya. Dijai pongke. Ben suwi ngoten lho. Ha iya. Tenenge sing dangu to? Nggih. Ora ngono. Ben suwi kados dek mega wau. Ha iya. Kok kuwi mau genah suwe wong genah langgam dawa, tembang dawa. Ora ngira nek Mbak Anggi senengane sing suwe. Iya. Men luwe suwe meneh Mbak Anggi iki bawan ana. Nyuwun dindinganipun Pak D. Pak D moko. Pak D moko. Baca aja begitu. Rino wangi. Selas. Jangan ngelendri. Dati hati kleru nganggone kleru nggo bar madang dadi lambene apa tisu tanpa aku penunggul kudu kayung yon marang slirane tansah ku mawangi dong tresno ya tangli yo hamung tereng la wis arah digongke karo Mas Roni kok monggo teruske kok susu to Mas Padang. Ketok kebri biadiane Mas Roni iso ditebak saka kene iki. Daya tahane. Sliramu. Satema loro has mo. Iya, ya dilanggamke Mbak Anggi. Lamat wis katon tejane yen mbok brong katon Oh,
jare ini mau nek men jare mau nek pengen suwe. Nggih. Okay. Ha iki gandeng ben suwe iki dialonke. Lah niki mau penalon lho. Kira alon apa? Lah iya, alon iki mau. Nggih. Okay. Iramane wis alon. Iya. Ya. Pacaan ne sarwa asri srupa Lek Ros Om Sarjit sing jenenge seragen santai ngene iki. Iya. Pacar. Wong isor. Rampung banter toh sing rampungan. Ni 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 no no ni no no ni no no no. Ayo coba nek mau pas wiramane mane gerake. Ini arah rampung ni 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 no ni no. Iya. Jarjit kimpul gede. Iya. Kimpul sok nek tuwa ngono kuwi. Iya. Gadoke kuwi gadoke ya. Ana pamundutan meneh. Iya ana. Ya kuwi mau. Iya. Sebola bali nek wiyaga-wiyaga to petuk. Ha iya, wis tak aturke ketwingi. Ha iya. Anggere nggo niringan bab iringan iki do nakal. Iya. Ora mung nggo niringan tok bab sinden ya do nakal. Sing ngedram kae apa ora? Iya. Domongi. Iya. Nganti kentekan kata-kata kok jare, wis.
medun langsung pamit. Ayo. Iya. Ono Mbak Saras karo Mbak Niken. Iya. Ki mau ono ingkang ngersake rujak jeruk. Iya. Sing minangkani ya Mbak Saras karo Mbak Niken. Wis pokoke nek sing jeneng rujak jeruk ki ora usah takokke wis genah ngelendi. Ayo. Oke, Sure. Iya. Ayo Mbak Niken karo Mbak Saras disepoti sik slendro wae men cocok karo larasane. Wah iya. No. Ayo. Hey. Oh. Nggih, sugeng dalu. Sugeng dalu, Mbak Nika. Napa kudu ndak tadi? Kudu dingonokne, Mbak. Yo dites sik ku ndak gelo nek ra muruh. Oh iya. Dites wae dicek. Kan wis diplurut apa ora yakin nek wis urip? Lah nek ora peka barang ono iya, sing angel. Heeh. Ngopo? Ora ngopo-ngopo. Ngapa to? Apa to? Wonten pamundutan menika saking Pak Rudi. Ngersakaken rujak jeruk. Wah, ngersakaken rujak jeruk. Oh iya, woi dijogeti meneh. Nggih, pargo. Sampun transfer. Sampun. Teng jenengan to? Nggih. Oh iya, sae pek. Potong pajak nggih. Nggih. Biasa. Talang teles. Iya, ora apa-apa. Ya dibalani sik, Mbak. Niken karo Mbak Sana. Songo mawon. Oh, songo. Wis senengane iki sing menengah-nengah. Iya. Ning sedengan janane. Iya. Ning nong. Mami itu. Kowe tuwa. Tuwa kowe. Aku ora tuwa ya. Lungeng gadung ya. Ya napa to kok. Ngapa-ngapa Pak Sulis. Hah? Krungu lho anake krungu. Aku ya krungu lho iki. Bocan ngelendi. Oke Sure. Raja ganti Mbak Yuku Semen. Oh ngapunten jenengan iki nek nembang kudu dinyenekke to mike di sanggo ngene to. Lah kedae pripun? Lah niku ha niku kuwi to di lecarane. Lah kebiasaan. Ora. Ya biasane ngeten iki ya. Biasane nget. Oh. Ngene. Angge dure. Kan niku ciri khas. Oh ciri khas. Nek Mbak Sarah sak ngeten. Heeh. Kulo ngeten. Ngene iki karo lende-lending ngene kok biasane. Ayo dewe-dewe. Oh. Tan kandat tan sahce cawes mu kita tiyo jampi roh
najar jaro neng lambah layah layah kulawe kowe ya kuwale kok kulawe ojo diulak-balik weh jare sing krasa sing ngono kuwi. Oh malah kudu diwolak-walik. Lah senenganmu to. Malah diwalik gosong. Ah iya. Bener. Ing layah lambah lambah. Kulo batu. Gembalang. Kulo Jawa. Wis apik lek terus lene roke kimpul wis apik. Kurang kimpul ki nek guyu meng ngono kuwi. Meng ngeses tok kaya rem truk. Iya. Ora suwe bapakne do lewes teko. Goyang pargo ae. Oh,
Matur nuwun Mbak Niken kali Mbak Saras mon dipinangkani pamundutane Pak Rudi. Iya wong ya wis menerima gaji. Iya. Sawerane wis ditransfer. Iya. Wis lunas. Iya. Ki ana pamundutan sisi deman ya ning mengko wae mengko nek apa ki jenenge nek goro-goro. Eh ya ra ngono. Iya. Sisi deman di mix karo Sinom Parijodo kok pakmu. Ora iya. Iki ana waranggana loro. Iya. Sing loro mengko nek gara-gara iki bagiane klasik-klasik. Iya. Tak penging oyo-oyo, tak penging apa ki? Jingkrak-jingkrak kaya sing nom-nom. Iya. Ya, bukane apa-apa kok bukane kok ora seneng ki ora, tapi lebih sayang. Iya. Dieman kesehatane ora ngono. Mulane ngono. Iya. Iki ana sing ngresakno caping gunung mau. Iya. Seka penjenane Pak Panewu Ponjong. Iya. Ana Mbak Yanti karo Mbak Yoga tak sepotane. Iya. Monggo monggo Mbak Yanti. Kacangnya wis dadi kecut. Dipun. Lah kelangkan. Boten. Aman kok. Aman to. Nggih. Yeah. Tak kira ki nek ora aman ngono apa kepiye. Malah saya asin kok ora apa-apa. Wah. Iki ya. Iya. Ana lagu Capai Gunung Mbak Yanti karo Mbak Yoga. Mang bawani berdua. Hasilnya mengko yo njenengan berdua. Iya. Piro ta ki mau sawerane? Ala wis lali wis tak bedol duwite. Ha. Wis kosong niku. Ya wis intine 100 nggo wong loro ngono wae. Oke. Ditampa sik terima jadi. Nggih, ya. Terima kasih Mas Da. Niki tunggale. Tunggale. Suwek ngene. Ora ono 50-50. Ya wis tak ijoli sing pecah sisan men ora dadak. Suwek ya ora apa-apa. Ora peka. Men ora dadak njujuli ngono lho sak arepe. Arep tak suwek iki lak rekane men tambahi meneh ngono. Ora kok malah. Nggih, matur suwun. Saben. Kingko men suwe dibawani. Nggih. Kok digawe suwe kabeh to? Ha ya kuwi kan jenengan-jenengan ki senane sing suwe-suwe. Iya. Ya ben suwe ki nggo mandeg barang to. Ha iya. Karo nggo mikir liyane men ora ndang. Kadang ya karo diselingi mikir utangan. Di bulan baleni ngonten lak suwe mengke. Nggo mikir utangan apa mikir angsuran, nggo mikir apalah. Nano nano. Saben bengi. Dadi iki men ora teko krasa. Nyawa. Salto. Salto, salto ora ketok. Ya, Mbak Yoga yo. Yen memajang mengeru. Abang karo. Mbok ditegor. Wetan. Kuno. Hop.
Sepitan. Pacitan. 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 Ingon sisan ya Pacitan orang teng warek. Moko ajeng jula juli Mas Pinto. Wah sae nges pokoknya mak seles. Bareng plastik sapa Natian Minum maneh banyu
Gula. Pinangkani ya ana sing uring. Urung kok uring ya. Urung. Urung dipinangkani mengko nek gara-gara wae. Ya. Gandeng iki wektune wis kelewat cukup. Yen to dinggo nindakake sing jeneng limbukan, wae ya. Ayo teruske lelakon dhisik mengko diteruske nek gara-gara kekusikane mulane kuwi. Ya. Sadurunge donga sadurunge neruske, aku wis ngantuk tenan iki ya. Mengawan wis campur sari, urung turu blas, bablas wayangan. Ya ora apa-apa wis dilakoni aja ngresula, iya. Sadurunge neruske lakon ayo donga marang ngersaning Gusti dhisik. Kirim Al-Fatihah. Ya. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Seno Nugroho wae laruhi para pemuda dalang sak nuswantara Al-Fatihah. Amin. Pelek Mas. Pak Moko pelek. Ya. Ayo kae rantak-rantak wadya bala Kurawa padha budal. Ya, ayo mata derake. Sang Pati Sikra Anata Baris. Nyawit siku molong. Dampyak-dampyak kumragut lampai pinarung krobyak wacana gadik kumelar ngebegi surak kumuruh.
Alhamdulillah. Arpo iki mau arep metu ndadak ndelok rekamane Petruk nek joget kepiye. Alhamdulillah. Kula nuwun Bapak Ibu. Alhamdulillah. Joget kaya walang ora apa-apa. Ngapalke Petruk lek keplok ora apal-apal ora sekeplok. Iye, iramane arep rubuh. Ora dadi ngopo. Ning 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 nong nong nong. Kayake Petruk kae sok ngono kuwi. Kedep. Lunging gedung. Kedep tes sepira to iki? Ning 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 nong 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 gluh ke semene ke dep tas ma aku nyawang lina biru oh semono Mendro. Iyo Kang Gareng. Piye kabarmu? Iyo apik-apik wae, Pik. Apik-apik wae. Apik-apik wae, Pik. Karo sapa? Dewi. Aku ora ngampiri aku. Ora lali dalane. Bagong piye kabare, Bagong? Ape alhamdulillah kowe kok suaramu kaya ngono kuwi agi batal apa piye kowe terus Pak Bandem Pak Bandem ora suaramu kok letho-letho apa kowe mendem apa piye ora apa masuk angin kene tak kerek ora Bagong ora popo. Mbak ya omong nek ndi masalah ki aja kok njur sepaneng ngono kuwi. Aku ndelok jogetmu kok kaku timen lho kok Petruk kok kelin joget kok kae wis seneng kono kok ora ngampiri aku mau. Kok lin joget kaku nang timu. Ora popo. Kang Gareng. Arepo aku jogetku kaku. Sing penting aku iso ngentang sing penting aku iso ngendangi kiprah ricik-ricik. Aku ya iso nek ming trima kowe le. Kok ngremehke ora. Wis. Bengi ki awake dhewe suwanane ngendi to? Bengi ki awake dhewe nek ora kleru suwanane ing telatah. Ngrombo, ngalasumbo. Mbendoyot. Mbedoyo. Tapuk. Mbedoyo. Wah, tapok iki jeneng wilayah ora ngudulanan ora. Tapuke kowe disengeni Pak Lurah kowe kaya ngono kuwi to. Iya, Dik Bagong. Njaluk ngapura, Dik. Dik, biasane kowe meng werduwer ngono ta, Dik? Iya, werduwer. Ayo ngaturke tetembangan lagu. Koplo sinom Parino 5. Parijoto Parino 5. Sinom Parijoto. Kuwi apa kuwi? Sinom Parijoto kuwi ora sing ngono kuwi. Kuwi beda. Sinom Parijoto kuwi sing noladalaku tamtung keto. Sing lanang seniman. Sing putri seniwati
Glendi. Gene sitok ora ge ora ge. Heeh, kepak ketut. Ayo, aku tiruh mau petruk jahil banget. Ngopo Bangung? Ana wong beneman areng malah dikipas-kipas kering wong-wong wedok. Agi liwat. Iya menang aku nek wong wedok niku rasane sebel. Wake biasane sok mbajuli wong wedok kok saiki sak gendakan iki aku malik grembyang. Aku tadi benci weruh kon anggrok. Wake kok kaya ngono jane ora petruk kok dadi ngawur kaya ngene tereng ambuh aku dhewe ra. Wis mbak menawa masuk angin wis. Petruk ora sah dicak omongan wis penting ora seken mbang iki masuk angin. Ora aku biasane aku lali genderane ular kambang kuwi dadine mengerti genderane ular gatel. Sakarepmu arep omong apa wae sakarepmu. Nggih wonten sinom parijata menika kala wau pamundutan saking Bapak Gatot Purnomo. Heeh. Sapa sing minangkane? Ayo kabeh. Saka Pajak Anadiwi. Saka Mbak Yu Tarni. Iya. Terus saya mrene tekan Mega. Oh iya, sak pupu ya orang. Iya. Sak pupu. Iya. Heeh. Ana Bu Tia. Iya, tiyang unut udu tiya tanggamu kae beda kaya. Nek kae leneng kok kaya. Iya. Andane kara. Heeh. Mangga enten Bu Tarni. Di Asta mikke di pelurut riyen. Iya. Monggo Butarni saking telatah ngeblak ngelebak ngeblak ora nula kowe wis meneng awe. Iya Kang Gareng iya ben di suarani karo Butarni suarani diselirani suarani. Iya apa kowe gelem disuarani Butarni kah wis enggak Butarni mangga mun boten satu kok ngamit lho. Orang lelaki sen putri Saniwati ajaning lungguh wantene Butarni apik mbok kula jajal disuwarani ora usah wingi ndak lara ati. Wah aku roh kowe iki gampang kena mental to. Oh iya to Kang Gering. Tersungging monggo Bu Tirna. Tia. Bu Tirna. Bu Setia. Bu Tia. Ya nek iki ora wani malik to kowe ya ora wani malik jenenge. Wali Endang.
Ora kenggering. Mboten budi. Mboten kula mboten wonten malik butai. Anu budi ya. Lah kuwi wis diwalek. Ketrucut Dek Bagong. Wis tengane ora. Rek yo ngono to, Dik. Engko anu ya. Lha kene ture. Engko budi ya. Wis malih dina. Ha iya. Wis jemuah. Engko bengi aja lali, engko bengi ta. Engko awan. Iya. Aja lali Jumatan ndak lali dina. Iya. Ya, siap. Zaman iku giliranipun sinten niku? Mbak Yoga. Mbak Yoga. Mbak Yoga. Sapa mau Kang Gering? Mbak Yoga. Mbak Yoga garwane sing ngasta gender. Sing ngasta gender. Gender. Aku ya iki ngelih Kang Gering. Mbok jajal tuku-tuku ki mie ayam. Ngapa kok guyu? Ora apa-apa Kang Gering. Aku pancen kaya ngene iki. Monggo Mbak Yoga mampir. Lah kok mampir? Monggo pun selirani wujuding sinom parijoro laras selindru patet perunggu. Patet menyura ora. Patet perunggu. Anu sanga perunggu senane ora. Perunggu iki gamelane. Iya Kang Gering. Jare gamelan perunggu ki ora apik ning sirah, ora apik nek dikeprukke. Senengane kok aneh-aneh. Monggo Bu Yoga. Penesu. Brunjung truk biyung ngono. Ayo viro suarane domuni yo. Tak jejeli. Mik gedang. Gedang. Iki wis kelebon lak ora iso muni, kesetrum. Senengane nglipur-pur warga ing tlatah. Guyangan. Pakai guyangan atuh timen ora anane. Amang. Ora aja tidung. Petruk kuwi meng anu iki, apa jenenge? Mbabake meng ababa, meng gimik. Mbok aku iso ngerti larasan ya Dik Bagong. Kowe ki biasane nek nembang kutut manggung apik banget to. Apa iya? Kapan aku tau nembang kutut manggung? Aku mung tau nembang manuk-manuk pelci. Ora. Kemana? Monggo Mbak Yanti. Oh Yanti. Okay.
Wah, jane ngelendi. Gue pada sumar dung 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 dung. Kira ngopo? Urang-urang kok wis lagon ora. Sendon wae nane. Ayo ben Dik Bagong. Aku pancen wong piyayi sing budaya. Aku putra bupati. Besuk sing keduga neruske kridane Bapak Semar. Jombang aku matur nuwun samudaya para warga ing tlatah ngrombo ngalas uu ayo ing tlatah ngrombo ngalas sombo aja karo guyu nek matur. Dalu punika iki ana tekse apa ora? Durna Werkudara. Oh iki naskah lakon. Keliru acara bersih dusun ngebangkan iki. Kuwi wis bengi kuwi ngrombo ngalasombo. Pelindung. Sing cetondunge sing kok pelindung. Bob PP Sulardi, koma S titik PD titik S rasa diwaca. Mawes diatur ke karo kanca-kanca nalika limbuan. Iya Kang Gareng. Iki ana pamundutan sesideman sing durung dipinangkani. Supayane Dik Mega sing minangkani. Heeh. Ben dibawani komplit. Iya, men duet karo Petro. Aku ora iso, aku aja dikon nembang, aku aja dikon Bawa Riyadi, bawa Ranggo Riyadi. Aku aja dikon bawa. Mangga Demeka jumeneng iki. Hah? Oh ya, mangga men di selirane karo panjenengan Mas Roni. Oh ya. Hei, sepati Mas di wale. Aja aja. Kimpul. Au. Au. Kayak ya persis ya, Mas. Hah? Oh, apa nih sing apa nih sing persis? Oh iya. Saya. Lek Ros. Aja. Selamat pagi, Dik Mega. Selamat pagi, Anyong. Anyong ngaseo, Anyong keseleo. Tuh dekat semeta. Wajib ke pasar lagi ke mana ha? Ke sini ke. Oh mangkuk cincin. Ngomong apa ya? Bosok Jepang. Wilujeng Enjang Mazda. Mazda siapa? Ini siapa? Aku siapa? Bagong. Ya aku harap nyapa Mazda. Baik, oh ya aku ini ngapa nyoro Bagong ya? Ah, pagi juga. How are you? Halo. Aku nek ditakoni ya Waryu ki jawabe I'm fine ngono. Tak walek. Lah. Ya dadi kowe mau tak walek. Walek apane? Kowe kuwi lho. Aku tak walek. Aku ora diwalek, manut wae. Iya. Tembange apa tembange? Nggih, wae wonten pamundutan sesi deman. Oh, sesi deman. Ya. Dibawani
Manut mawon Mas. Nggo yo dipawani. Nggih. Kok men duet karo Petro? Oh nggih. Lah napa mboten sampe Mas Bagong mawon? Oga aku nek nembang sok. Lah aku pengen karo Mas Bagong. Ah wegah. Kali iki kudu Petro sing milih. Nggih. Iki sing jare Mega Prastiwi kae. Heeh. Kowe ku wis ben mengi ketemu Agi Weruh iki cetha pasuryane. Cetha pancen ngelendi. Serenggolo. Ayo dibawani. Longeng gadung. Wiwitane. Nung ning nung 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 ning nung. Dong koro dong suru. Ayo kon jowo dong uyo. Kuwi apa? Ngawur itu ora. Sapa? Kowe. Nderek sang. Mati. Ayo Petruk gen. Londi kae. Truk. Apa mumpet tok. Aku wedi aku nek nembang aku wedi karo ketembangan. Lah napa? Ayo mbok kowe wis karo. Iki ngapa satu? Aku wegah aku. Salting. Gayamu salting nanti kaya gelem rogo kowe. Gelem wae. Mau nek maro Petro. Nah wis karo aku wae. Ora melane ta wis. Angge turu. Wis ge papa nono dhewe wae ora usah duwe-duwetan. Wong ora nyawer ning aku. Bagus. Kok le gaya. Kowe lak ya caper karo Siwa to. Gaya. Gaya. Pak Depong oleh gelar anyar. Napa? Ipung S titik penyuka pria. Sowan sowan semono tro. Sowan menyang kutha gede. Bandara bendara wis cakepane kleru kok ora. Mega wae wis aku ora rak nyuwara. Bendara tresna yung yung. Udu sing tretes prada kan. Selendang. Apik kae lho aku seneng ae. Koneng. Asik. Nang saking. Buke. Suara kurang permana ning ngawa ning wasesa ngro ngungrong marang bendoro tiah sulestyo pijer pincang ake alis terus tresno sesi demam. Thank you.
masih bersama nyusah ke tanggane. Kendangane bapak gurumu. Oh ya, panggah maho. Maho. Urip ana kertasnya. Yeah.
kumpul. Nang suwe-suwe ditinggal lunga sae wong anggo. Ora apa-apa. Cosplay ya. Cosplay. Nek guyu ki ger ngono ki mpul ki. Aiya. Arep tembang napa nek ya ki? Aku bingung aku dhewe. Tembange akeh banget. Aiya. Wes gak sowan bapak kowe. Kaendara Arjuna rawuh mrene. Ayo dipapak Rawendra Arjuna. Siap. Nganggo KTW ya Reng. Iya. Ketawang kok KTW. Ah, tulisane nak KTW. Iya. Ngen angin amit mit mile.